Kinarya Rana ya Teng tresno kinarya nulodola ku utama ketinggal bangun sawandre sujana lawinengku smanen dreya Romana Nalendra Wawara kinarya kawula lagya kawur Regana patih
Lesanpura. Kairing wonten ing tumenggung Gurdasraya sanalika dasar satriya kalih pekawis ambeng kasih srana netepaken panembah dhateng ingkang kewajiban kasembah gagasaning Lesanpura. Oh iya tah, aku ngeleksanakno apa sing dadi parentahing Gusti Ratuku. Muga Gusti Kang Maha Agung tansah ngijabahi apa sing dadi penjalukanku. Awit panetepe klimah loro syariat tarekat hakikat lawan makrifat. Paneteping luhuring ilmu kang sejati manunggaling ilmu makrifat srana ngelmu kasampurnan. Ana ndila marganing karahayon iki lan ana ndi dalane kawilujengan tur ana ndi penclokaning keslametaning uripku kalamun anggonku sedya mbongkar pesanggraning Raja Sewu ana ing teping siring negara Ndiwarawati. Mandar muga ya ingkang maha suci ngijabahi apa sing dadi penjalukanku. Kena kanggo anyirnakaken marang sepadha padane manungsa urip kang mengkoning tumindak julika. Saknalika nrami takdiripun saking ingkang maha agung manungsa tan saged anyelaki netepaken jumangkae suku kalih pekawis oncotan kancik teping siring Diwarawati Purwa. Iya
Junjung Praja Raja Sarpa Sarpa Punten Seta Kresna Tanagane Karya Sumelang Rio Mane Jeneng selawater Kalin sesonderan Apu rontok Yen wonten lepat kawula Bapakne dole Jarane ndralin Draya songalengka Rukun tresna Datya srana Junjung Praja Rama Rama Watita teking reksi tita jiwa banguyungan Rapa sanalasa bedar kelawan endra kang sulabanggana bedar ira mring kinarya sawara Ayo nyambiar wiji karo iya Ayo sabar Momong putra oh iya ndelitir bebarisanira Ratu Sewu ingkang dados pengawaling bebarisan ampuna ingkang kekasih Mahaprabu Rijal Muka asmane pengkering Prabu Rijal Muka nata agung ing negari Guwa Gumuling ingkang pinaringan asma Wijal Sura déning ingkang dados pamungkasing bebarisan Ratu Mijil Cekeremes Prabu Suradinenprang asmane watak-wateking manungsa mijil tanah sabrang kedhik duganing akeh slorone boten kagungan pedoman bebasan hak luminallah sumawana hak luminas boten tau tate takwa utawi ngelampahi madhep mantep manembah dumateng Gusti ingkang kewajiban kasembah sumawana dhateng kasilungan wonten ing sipat rasa tresna dhateng sesamine manungsa gesang wonten donya wonten ing Ratu Sewu namung adigang adigung dupi adiguna sapa sira sapa ingsun ingkang den lampahaken dening Ratu Sewu remen badhe kapitunaning dhateng liyan remen badhe papa cintrakaning dhateng sesamining manungsa gesang sanalika pating griyak pating gleru kanca ayo padha baris kanca baris kanca ayo nakhlukna panguwasane Prabu Kresna Pujangga ya kena diarani Mahaprabu Kresna Perjangga kanca aja nganti ndarbene pangwasa dhewe ing negara Ndiwarawati Purwa kanca sing ati-ati kanca ayo diatur barisan siji-siji ngene wis
supaya nemoni dalan kang supe ora bakal rekuh perkewu anggoning lumaku kanca. Baris kanca, baris. Tameng mojo nganti kari kanca tumbakmu sing pinuju. Gepak padha lancipana. Pedangmu sing gebluk padha landhana kanca. Pating griyak pating geleruh ananing wadya ratu sewu. La iki sadurunge mangkat luwih becik anakno tengara kanca. Bendene kanca wong cilik kongkon nabuh gunung. Kalamun jangkep ana unine bendhe kaping 3 pertanda mangkating bebarisan kanca. Wah, saknalika kawula cilik Trengginas mukul bendhe sekaret 5. nang jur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  klonang kelanang beledu jegur. Wah iki rupane wis ana unine bendhe kaping pisan kanca. Siap siaga kanca, siap kanca. Sing ati-ati kanca aja nganti ngilano kawaspadan ya, Cok. wah Arene ungeling bendhe sekar 5 ingkang sampun anjrah kaping sejuga. Trengginas melih Kawula alit mukul bendhe sekar 5 ingkang anjrah kaping 2 saknalika. mong jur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  telemang beledu Jegur hinggaling cinarita gelise wong kang pinuju akandha ungeling bendhe jangkep kaping 3 pating pencolot pating bleber tilae raja sewu datan sisip kaya dening krikil ingkang pinuju den sawuraken. Ayo
warna-warni watekira gontor tarung sang sureki Bramaraja. Keparat durung nganti suwe anggonku ninggalno pesanggrahan ing Diwerwati Purwagini ketemu satriya sing gagah perkasa ngenggro ing busana gedhe dukure padha karo aku. Jenengmu sapa jenengmu? Apa kon iki kepetung wadya Diwerwati Purwagini? Iya, pancen gak luput semendang pinara sasra. Aku kepatihan Diwerwati Purwalesanpura sing dadi aranku. Ila dialah. Mung pangkatmu papih ngono bloko. Balik sapa sing dadi aranmu? Aku sing mandekaning Ratu Sewu. Wrijal Muka sing dadi aranku. Wrijal Muka, dina iki sedya utawa karepmu, aku bakal jongkeng kawibawane Gusti Ratumu. Ila dialah. Kon tak jarwani yo. Bebasan kon ngamu otak kembari budiya tak sembadani. Kekejero kaya dene manuk beranjangan, kopat kapita kaya dene buntuting naga tapak angin. Kon iso njongkeng kawibawan Diwerwati, tapi nek kelakon sempal baune lesan puruk. Ila dialah mandi basamu, tebak dodomu, mungker bangkemu tak jejuing nggon kelakon dadi rabuke Ibu Pertiwi kon durung kepara mesti. Mara tangan babi alas iki.
Dalem nun. Mrini. Lan apa sih? Rini. Nggih. Wonten dawuh Ndara. Nuwun sewu, ngantos nimbali reyang pun Panakawan. Wadya Ndiwarawati kaya-kaya gak kenek dikalahno, Gek. Napa gak kenek dikalahno? Lho, ndika joget Nun. Ya apa? Ndika joget. Wong joget iku girang tegese menang. Aku ki kalah susah mbok kon joget ya apa sih? Ngeten lho. Bilih panjenengan joget lekoh. Tiang Diwarawati sami ndelomong mirsani jogetan panjenengan. Gampil rangket-rangketanipun. Ngono tah lho ya napa? Niki kairing para sinden. Jiro
Lu pitu nun sindene. Pitu, Gek. Nggih. Ceking sedaya niku. Ceking kabeh. Nggih. Ndika nyuwun dipun senggaki. Aduh. Ayo tegak yuk. Ayo. Lek. Sinden pitu kabeh. Bujang kabeh. Sing situk pinggir lor tok bojone dalange. Jogetane ki ya, nggih. Kersane dipun senggaki para waranggana. Nggo. Sami senggak sareng kula suwun sigrak senggakanipun. Nggo pun. Iya pun kawan. Aku iso menang ya saged nun. Pokoke dhewekne menang otmon pun. Kula perseni sinden sing nomor 2 ndugi lor niku pun. Ayo. Wah. Wah ho ho. Wah ha ha. Wah ho ho. Ngejose kok lantur, Gek. Lho ya napa? Cocok kalih lambene jeruk sejoring, Nun. Bangkeane nggih gitar. Pundake neraju emas. Pun pendeke. Gak ide omah ngono ae Pak Bayan Kunarto ngentekno dhuwit sego pecel pendeke. Aduh. Nggo. Jenengan senggak malih. Senggak maneh. Nggih. Nggih. Tegak yuk. Hei. Wah. Ya. Wah. Oh. Buka titik jas. Senggane ya lantur, ya ngalem. Anjene primadonane apa? Aduh. Lesan pura tak jejuing keparati. Hei. Aduh. Ndara wis nang medan perang. Aku tak luru senggaan aku wis. Lah nih iri aku. Aku njaluk disengkai panjak gambang. Dada. Panjak selentem. Oh, nggih. Ayo Mas No. Bintang tamu senggak ijen. Nggo. Ayo. Jono gunane kok. Siap. Lurus senggaan. Siap oret. Ayo Mas No. Enak ya. Hae jos. Wis mulih menesuk Cak No. Aja kuwatir. Kauman jarene. Apa bayarannya dalange wis entek. Aduh. Ya didobel. Aduh. Sawenengane aku ndelok Mas No.
Kae tombo kangen dulur-dulur ana wilayah Delangu. Bapak pini sepuh sing saka ngembeh ya rawuh. Sing saka Poh Kecik ya rawuh pisan. Oh, Mas Budi takon bir nggih, nggih. Aja kuwatir. Dalange mari upnama lho ya. Sak minggu nembe mantuk awak sampak kawuru. Gak kuru ya apa bengi bojon juwaluk ae. Aduh. Oret. Wadya Bala Raja Sewu gak kena tinggu sembarangan lesan pura sak wadya balane. Ayo maju bareng rampak mandoto gelar kepung bakul binaya mangap tawur kanca tawur kanca.
guguk ngutha waton ampuh kadigdayaning ratu sewu asor ing yudha wadya Diwarawati Purwa ratu sewu yen aku wis ngligo ananing Gada Ribusana kelakon pecah sirahmu dadi segara getih ana medan perang kini. Ayo wah, lesan pura aja ana paran. Kon nggawa apa? Piandel Diwarawati Ribusana Tampano. Iya. Ribusana Tampanana kurang sedeng nggonmu nrima Ribusana kelakon beleduk sewalang-walang ragamu cacakan kekuataning ratu saka negara Guwa Kumuling. Lopot. Ya, durung. Aduh. Kira nggawa bawon Ribusana nggawa Ribusana. Iya tawakno cung tawakno ya wis lah ya tawakno tapakno aku ga iso ngomong ngono polen karusanmu terus apa kepruk sirahmu kelakon pecah. Aku nek kok keberuk pecah. Iya. Gak wani wis nek ngono. Ila dialah.